urip kok mung kaya ngene iki. Adem ngene iki apa lho. Mbok ganti liyane. Kira-kira iki kok kulkase Gusti Allah ki bocor. Adem kalian mongan iki. Esuk ya ora kaya esuk bengi ngalang-alang nang eskimu. Liyane kuwi apa yo renek ngono lho. Mau ngadem lho ngene susah. Susah kalau adem iki. Gan. Apa le? Bare ini to, aja langsung diek kemumprung nang jero ae. Amor wong ngono. Sak-sik nang kono menenge dadi ora enak konangan lho engko. Kene yo. Yo. Wah. Laki-laki lemah kok dolanan HP ae. Ora iso wadul. Apa toh? Kudu gletane HP niki. Napa toh? Digletane ngono lho HP niki. Main iki anak zaman now. Tuwek karo. Zaman now mbok yo sing metu krinete lan dolanan iki. Gamparan opo piye ono cirak ngono. Jadul paling iki. Urip kok wong karo HP, mbok ganti liyane. Kowe iki nyapa gayane wong sak liyane ngono iki. Ya iki, lah aku kan kuliah. Sinau bar sinau itu HP ini beda bujuk enggak mikirnya pelajaran aja. Sinau. Lah ora enek ngopine apa ya enak. Ngopi lah ora enek rokoke apa ya enak. Padahal rokok ki penyakit tak omongi. Apa toh? Aku ora ngerokok, magang ngerokok lho. Wes tuwek kowe tak anu. Nggih, mati. Dun karo kowe iku wis ora enek bare ngene. Kok ngarit teh. Sik ngopi sik. Nanti balik. Aku tak. Oh. Ya arep ngarit. Ngarit mau dipedhus soal ngarit iki. Ngarit nek wedhus tanggane yo ngaku apian kok e. Ngene iki katimbang suwung kok. Ngarit ngene iki. Ngene iki ya liyane ngarit kok cedak nggih tuku uncal barang teh. Yo, mbok sing umum. Waduh, akan ngene terus marung nak dibilang. Mbok jajal. Belum kene tak pakan suket. Nè Xin dùng còn ghê. Nah, bahkan aku tak tulungi mangan juga tak enak gitu. Soalnya gede belek ngene iki mung nulungi kowe. Enak, soalnya gede dari daging. Ya, penjaluk toh. Nah, waduh sing wedok ayu sing lanang gagah gigi dulu ngene iki. Sok ngene sok dipanggah dadine sate. Nyapa kae kok rene barang kek. Nyapa? Anu. Pak Min watuk kon marani. Watuk apa?
Matuk mambuhe rasa turu ngono lho. Watuk ya panggan. Matuk teko saiki. Gatel gulune jere. Ya gatel dikukur. Lah kan mulu isi dondong lho. Jajak nyeluk mantri barang. Ya sik mari ngene tarono. Sik bro, tinggal bro ya. Mano. Gelemu. Ya, ken marem tonggoku. Oke. Dadah. Baru. Ya le, Pak Bu Ale. Ale, tahu ya? Lah piye mendung. Ale. Monggo. Ya, monggo. Nah, Pak Matri, monggo. Pak Matri. Sini ya. Watuk gregesi. Arep mati aja jak kangelan. Pak Matri, ngomong Pak Matri. Itu ora rokok. Watuk Pak Matri, kakean begadang kuwi. Lah Wong iki ora tahu Pak Matri. ora tau begadang tapi tangine tapi turune esu. Oh, Pak Matri. Lah, iya ta. Kan kaya sing tak critane mang. Apa le? Kakean iki lho. Rokok asli yo kaya ngene iki. Tapi dikira apa-apa Pak Matri tak rokok iki, Pak. Ya ini. Ini wis watuk. Ning ora kok rasane. Saiki yo rasane dhewe kaya ngene. Soal iki aja ngomong. Sungguh apa, Pak? Sik gen dirasani dhisik terus gen kapok. Wah, kokone. Berarti ngerokok paling matuk Pak Matri. Ngerokok ki gara watuk, merusak paru-paru. Kan sami. Kowe kuping rungokno. Aku ora ngerokok. Kowe ndak ngerokok, lan ngemut. Ora padha ae. Kowe saiki tak delok loromu kaya apa? Engko lajakan berobat nang puskesmas kono. Ya seneng Pak Matri. Karena TBC mau jadi gawe iki. Coba Pak Matri. Rungokno kuping. Ngene iki lho. Akibat dari kebanyakan merokok. Merokok itu membunuhmu